Terus mangan bakso ora? Ora. Lho. Jebule ning kene nduk niken kandhani. Wes lorengan putih. Jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Angger ditakoni apa-apa angsulane ora. Oh, berarti emang kelainan tipe ora. Oh iya, Ngen kula mriko ki nek wong ning wis mari, Pak. Kula tekoni iki apa? Aqua. Oh, berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis. Oh, berarti wis mari. Lho, nek ngeten iki napa, Pak? Roti. Oh, berarti nggih pun mari, Pak Sigit pun mari berarti. Kan biyen iki jenenge ya roti. Lah nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Nggih. Asem maneh. Sesama wong golek pangan kok dadak ya. Iya sing waras ngalah. Nggih. Nah, iki nduk niken wis diantu-antu penonton